Nah, saat ini berbicara akhlak, Bapak Ibu, pentingnya akhlak. Akhlak niku penting banget, Bapak Ibu. Wong sing beda nih wong karo kak wong niku nggih akhlake. Mulyane wong gak tenggen bondone napa pintere napa pangkate mboten sinten mawon lah. Nek akhlake niku sae, uripe mulya. Leres mboten, Pak? Ana wong niku pinter ya gagah ya sugih, tapi mergo akhlak elek niku malah gak dianggap wong kok, Pak. Jenengan nate krungu ana omongan ngene iki, dudu wong wedhus iki. Enten ngoten iki. Enten, enten nggih. Dudu wong bedhes iki. Enten nggih, enten nggih. Mergo akhlak elek. Malah ana kewan niku mergo pinter malah diwadani kaya wong. Kethek iki pinter ya kaya wong, malah ngono ya, Pak. Nggih. Okay. Yuk Bapak Ibu sareng-sareng akhlak niki dipentingno. Wong kene duwe akhlak sing sae jenenge akhlakul karimah, akhlak sing mulya, berarti wong kuwi disenengi Gusti Allah. Nggih, pancen kula njaluk sedaya niki kudu berusaha, Pak. Dadi wong niku disenengi Allah. Aradallahu an takuna mahbuban la muhibban. Allah niku ngersake kula njaluk sedaya niki dadi wong sing disenengi, ora mung seneng. Bu, Ibu, Pak, cek kuat mirengke. Ayo berusaha dadi wong sing disenengi, ora mung seneng. Wong seneng niku dereng tentu sae, Pak. Tapi nek disenengi rata-rata niku sae. Wong seneng gak disenengi rekoso lho, Bu. Estu. Contoh nggih, ana wong wedok ngomong karo sing lanang, "Mas, opo? Aku ki lho nek jejer sampean kok ayem atiku, seneng atiku." Sing lanang nyauri, "Nek aku kok ora to, Dik. Aku nek awor kowe kok sebel, mangkel, kudu ngaplok." Sakit mboten, Bu? Seneng kok gak di seneng kok gak di gak disenengi. Sakit tapi mboten? Sing wedok ngomong, "Mas, sampean nek lunga kok ngangenin, aku kudu petuk mawon." Sing lanang malah sewalike, "Nek aku kok ora to, Dik. Kowe nek lunga kok atiku ayem. Sangsa nek kowe lunga gak mulih malah seneng aku." Sakit mboten, Bu? Sakit. Ayo dadi wong sing disenengi Allah. Kekasihe Allah, wong disenengi ra kekasih nggih. Waliullah. Waliullah kira kekasih Allah lho. Ayo Bu, latihan Bu. Muga-muga kabeh dadi wali kok. Berkahe Syekh Abdul Qadir Jailani, Allahumma akhlak, akhlak. Lah Gusti Allah niku seneng kalih sinten? Nah niki pertanyaane, sing disenengi Allah niku tiyang sing kaya napa? Ra ngoten Ibu nggih. Wallahu yuhibbul muhsinin. Enak sing Allah, enak sing ngawah, enak sing eleh. Suwe gak pengajian itu lali. Gusti Allah niku seneng kalih tiyang sae. Ayo dados tiyang sae kok ora disenengi Gusti Allah. Engko pertanyaane terus ngene, lah tiyang sae sing kaya napa? Ora ngoten Pak nggih. Tiyang sae niku man ahsana man asaahu. Wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Ngapiki wong apik biasa, Pak. Ngapiki wong elek luar biasa. Saken napi? Engko Pak dipraktekne. Kanca apik diapiki, kanca elek
Wah, welok tenan buwe, tonggo api diapii tonggo elek diapii niku tiyang sae sing disenengi Allah ngoten niku. Dulur api diapii dulur elek diapii ngeten anak api diapii anak elek diapii bojo api diapii bojo elek kok dijolne iso dijolne kaya sepeda motor diapii niku tiyang sae pripun saged ditampi paham omongan kula paham ya Bu ya. Niku akhlake Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, Pak. Kanjeng Nabi niku niku. Kanjeng Nabi nek diapiki wong, balese sae. Dieleki, balese sae. Ngeten. Mulane wong apik apa wong elek-elek gak entang tambah apik niku mergo ya awake dhewe iki, Pak. Senengane cek ngapiki wong apik tok rung gelem ngapiki wong wong elek. Sapa paham ora iki? Paham ya paham nggih. Kanjeng Nabi niku Bu nek mulane cerita sejarah yo panjang banget njang ge sering mireng. Kanjeng Nabi niku teng Thaif dibualangi wong kafir. Ngoten niku kan bales mboten Bu? Mboten bales, Pak. Mboten bales. Dongane sae napa awon? Sae dibualangi iki balese sae. Sae. Mergo Kanjeng Nabi nganggepe ngeten, ya Allah, tiyang kafir niku mboten mungsuh kula ngeten. Niku umat kula sing dereng paham, lho Pak. Akhire dongane Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah, tiyang-tiyang niku dereng paham kok njenengan paringi hidayah. Mulane monggo disetel ya atine dhewe-dhewe nggih. Nggih. Kanjeng Nabi nganggepe niku mboten mboten mungsu. Sithik Bapak Ibu, ana bahasa sing kudu dipahami. Urip niku asline mung anggapan, anggapan keyakinan. Mbok anggap piye? Tak takoki jajal, Bu, Bu, Ibu, Pak. Enek wong mungsuhi jenengan, gak mbok anggap mungsuh, dadi mungsuh mboten. Dadi mungsuh mboten. Mboten. Anggapan kita mlak aja nganti nganggep elek ning wong liya. Nah, paham ora iki? Paham nggih, paham nggih. Engko dilatih Bapak Ibu. Iki akhlak sing kudu ditiru, ngoten. Nek ana wong api gitu, tapi dieleki kok cek bales elek, yang saya napa awon? Saya napa awon? Awon. Nek wiritan Allah, Allah, astagfirullah, ya Allah, Allah, astagfirullah, ya Allah, dieleki wong kok iso bales elek. Wong api apa elek, Pak? Elek. Mergo cek duwe elek sing go bales. Nek tiyang sae wis gak duwe elek sing go bales, enek emong sae tok. Niku akhlak sing kudu ditiru. Kula tau ceramah ngene lek pengunjung muni ngene, iku rak nabi. Kula kan mboten nabi. Ngono ya, Pak ya. Niku rak nabi. Kula kan mboten nabi. Bapak Ibu, Kanjeng Nabi niki diutus kali Allah kon dadi contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Contoh yang baik ayo awake di umat tiru, ngaten. Pengen awar Kanjeng Nabi napa mboten? Pengen nggih, Pak nggih. Wong awur ki setelane padha kok, Bu. Pengen manggon swarga napa neraka? Swarga. Awar Nabi muga-muga nggih, Allahumma. Setelane kudu padha. Piye setelane? Wong apik diapiki, wong elek. Wis anggere iso ngono awur jeneng Nabi, Pak. Tiyang niku awur setelane padha lho, Pak. Contoh wong nakal-nakal niku nek petuk padha wong nakal ora ya gayeng ngono, Pak. Nggih, suwen petuk setelane, Pak. Ngertos omongan kula niki? Ngertos, ngertos.
Wong pinter niku nek awor wong pinter yo gayeng Pak, mergo omongane jelas. Wong pinter awor wong bodoh padha bingunge. Padha bingunge. Ngomong akeh gak paham, sing bodoh guyu telat. Tapi nek wong bodoh awor wong bodoh yo gayeng. Setelane padha. Enten ta crita bocah sekolah bodoh gak munggah kelas, Bu. Nangis teng sekolahan. Nangis. Anak kanca teko ngopo cah gedhe nangis ra isin. Aku gak munggah. Padha aku iya lagi guyu Pak. Terjajan bareng petuk setelane. Paham ilmu niki paham nggih? Nek pengen awar nabi setelane akhlake padha. Baleni banter wong ngapi diapi wong elek wis dilatih ora usah bales elek ning wong liya. Insyaallah muga-muga amin Allahumma suwarga tan wis metu tiket suwarga diselingi sik tiket suwarga karo ngenteni jam 1 jare tiket suwarga ya Bu ya. Nggih selingan Pak nggih kersane mboten tegang. Suwarga tansah mengolawange dicawe sake kanggo sapa wae. Suwarga tansah mengolawange dicawe sake kanggo sapa seneng kok pirang-pirang meminta Allah.
Terus bundi? Sih, terus wektale? Heeh, deleng-eleng ibu ya, niru akhlake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong apik diapiki, wong elek diapiki. Niku wong sing disenengi Gusti Allah. Wong disenengi Allah niku kekasihe Allah, waliullah. Do pengen dadi wali mboten? Iki kathah lho waline niki. Wali murid ya. Oh, nggih Bu. Kula duduhi tandane Pak nggih, wali cerita wali iki soalé Syekh Abdul Qadir Jailani ra ratune wali to nggih. Tandane nika ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Dadi wali niku tandane niku Bu. Gak wedi, gak susah. Angger urip niki gak duwe wedi, gak duwe susah wali sampean. Nun, bener ge? Kok meneng ya? Angger gak duwe wedi, gak duwe susah. Mulane dipeseni to, la takhaf wa la tahzan. Aja wedi, aja susah urip niki. Bu, urip wedi sing diwedeni sapa wong Gusti Allah ngancani terus. Bener nggih Pak nggih. Sing disusahi apa rezeki dijatah kalih Allah. Bener mboten Pak? Gak oleh susah, gak oleh wedi. Urip teng donya niki kaya wong diundang tahlilan niku lho. Sampane diundang tahlil, sing penting teko. Gak usah mikir berkat. Berkat niku urusane wong sing ngundang. Ra bener nggih? Diundang sing penting teko mawon, aja pindah-pindah engkon, bingungne panitia. Teko ngoten mawon. Berkat ki urusane sing ngundang. Lah teng donya niki sing ngundang niku sugih ra umum, lomone ra umum, elingan banget. Sinten? Gusti Allah, kok wedi napa ngoten. Ah, paham ora iki? Paham nggih Pak nggih? Rasa wedi. Aja susah, aja kulino susah. Susah niku dosa. Susah niku tandha gak setuju karo takdire Allah. Susah niku marak lara, akeh wong lara mergo atine susah. Urip niku kon seneng, kon ayem, kon bunga. Seneng niku rido, setuju kali takdire Allah. Seneng niku ndadekno sehat. Akeh wong sehat mergo atine seneng. Enten lagune to, nggo saiki nyanyi bareng pengunjunge. Apal jenengan banter ya Bu ya. Buat apa? Oh sing gak muni ketoke gak tau sekolah ya. Iki lagu nasional lho niki, wong luar Jawa ya apal kok. Kene iki buat apa? Buat apa? Buat apa? Susah itu. Pintere wong dukun ya Allah. Susah itu ndak ada gunanya. Ya joge nyanyian tok lho, Bro. Ayo dilatih ning atine dhewe-dhewe. Jare pengen dadi wali. Nggih, Pak, nggih. Bayangane jenengan wali ki wong sing ra tau adus ngono, Pak. Ora ngono kuwi ya. Ora. Sederhana, tapi monggo lah wong pemahaman ki iso beda-beda. Sing kula ngertosi ngoten niku. Angger urip wis tetek lah. Ranti susah, ranti wedi ya wali. Pripun kok meneng bareng. Aja susah ya Bu ya. Bu, Ibu. Nate ndonga jenengan. Nate ndonga Pak. Kletang-kleti donga mandi ki pas ati bungah kok susah. Bungah. Pas ati bungah Pak Bu. Lah awake dhewe sok-sok wali. Gelemin dungo nek pas atine susah. Lho, logikane ngeten lho Pak. Ati iki nek bungah, ayem, seneng sambung kalih Allah. Dungo mandi wong sambung kok. Nek susah cara setrum lagi konslet. Ngertas, ngertas. Gak sambung aja ndonga.
Lah niki sok-sok wali nek bungah lali karo pangeran gitu bareng susah sisi astagfirullah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah lah niku kuwale Bu tak wae contoh niki sing pun keluarga jenengan nate mboten sok kisruh karo bojo nate mboten Pak nggih kok bendina sapa bendinten iki ngono sapa mosok bendina Pak yo ora to nate ya Bu ya niki nggih contoh ben-ben masuk akal sampai lagi kisruh karo bojo meneng aja njaluk apa-apa Pak yo sing lanang sing wedok aja njaluk apa-apa ra mungkin diwehi wong lagi konslet masa buatan cetak orang lagi nesu karo bojo kok Pak aku njaluk duit tak nggih blonjo sing lanang yo ora nduwe duit yo ngono bener Pak nggih lagi konslet bapak yo ngono lagi konslet ora rukun lagi atine susah kok rabutah karena cepet nang lawang kono ngono mergo napa lagi kon konslet engko nek wis sambung nah nek wis sambung Pak apa-apa keturutan Pak apa deh ayo ngaji nang dukun ayo nggih Pak ya bonceng sepeda motor wah ya Allah udan-udan sing wedok bonceng roangkul yuh sendhen nang geger ngene karo nyanyi-nyanyi betapa hati rindu pada dirimu duhai kekasihku asik sambung Pak sing lanang yo tegang ngono sing wedok nyanyi nang gegeri gak krungu blas Pak. Soalnya sing lanang khusuk mikir kreditan pit motor. Ayem ngono ya Bu ya. Ha Bapak paham ora iki? Paham ge paham ge. Ayo rasa do susah perkara rezeki insyaallah mengke rezeki niku dijatah kalih Allah. Pripun saged ditampi to? Ngeten lah sing dipikir napa Pak? Sing dipikir niku nyambut gawene. Ketoke kan rezeki karo nyambut gawe ra kaya tekane padha tapi niku pilah lho Pak asline. Rezeki iki jatah dunduman saking Allah, nyambut gawe iki perintahe Allah, ngeten. Mulane perintah iki aja mbok gathukne karo jatah, mboten mathuk mengke. Engko diapalke nyambut gawe iku perintah, rezeki iku jatah. Ayo bareng, nyambut gawe iku rezeki iku. Nah, jangan tok lali. Terus pertanyaane perintah ki apa, jatah ki apa? Ngeten nggih? Perintah niku Bapak Ibu sing nandangi sing diperintah. Tak baleni. Perintah iku sing nandangi sing diperintah. Contoh, kula perintah anak kula le, aku tukokne rokok. Ngene iki sing nandangi kula apa anak? Anak. Ngertos nggih? Gusti Allah perintah, "Hei wong dukun salato, hei wong dukun nyambut gawe yo." Sing nandangi nyambut gawe Gusti Allah apa awake dhewe, Pak? Berarti iki nglakoni perintah. Paham sak menten iki? Nek jatah niku suwalike, Bu. Suwalike. Sing nandangi sing merintah lah awake dhewe karinom karinopo ngeten. Mula perintah niku padha jatah niku beda perintah ya Allah ki padha lho Pak wong Islam salat ngono ora kok terus sing repot aja mboten ngertos nyambut gawe ya mboten perintahe padha lah jatah beda-beda Bu. Ana sing dicatah dadi petani, pedagang, ana sing pegawe, ana sing macem-macem, ora padha. Diatiru contoh nggih ben jelas nggih. Contone nggih pengajian dalu niki nggih contoh saged, Pak. Niki ra enten panitiane to. Enten panitiane nggih. Kula sak rombongan jenengan kabeh mriki dalu niki karepe dhewe apa diundang asline? Diundang. Sing ngundang sinten? Panitia jenengan paham mboten diundang ki asline diperintah Pak panitia ki merintah kula jenengan bengi ki kon teko kene paham paham mula ngeten iki panitia seneng soalnya sing diperintah teko kabeh masuk masuk
Dadi awake dhewe bengi iki mrene iki bener nglakoni perintahe panitia. Mula perintahe padha hadirilah pengajian ngono to dalam rangka Maulid Nabi tanggal ini tempat di dukun pembicara Mbah Ma'ruf Sragen Rebana Wali Songo ora ngoten nggih perintahe padha. Lah bareng pun dugi mriki Pak lah iki jenengan dilungguh ning endi disuguh apa iki jenenge jatah aja sampean sing ngurusi kuwi urusane panitia awake dhewe kari nampa ora penak atimu masa aku cetoy jelas ya Bu ya nggih aja digathuk ning ngene aku kok nek tekoku awal mesti manggon ngarep aja ngono Pak. Nek teko awal bener soalnya nglakoni perintah wong diundang nggih Pak nggih. Lah manggone ngarep apa mburi aja kowe sing ngatur, malu to panitia aku ora nang ati penak. Pripun? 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 Nggih, ngoten. Lah kok nek tekone dhisik manggone ngarep, teko keri manggon mburi. Lah aku ya gak manggon, aku mau tekoku keri dhewe. Piye teko kerja malah manggon neng dhuwur kok kursine empuk ngene aku nglinggi kursi iki ketoke sak umur-umur lagi bengi iki aku lho wedange piro ki minum e jiro lupa 5 iki aku gak njaluk Pak iki jenenge jatah gak rek nopo aku iki urusane panitia anu saged ditampi mulane nyambut gawe aja mbok gathukno karo hasile Pak kok beda nyambut gawe lakoni wae perintah hasilnya sepiro ditompo alhamdulillah ngora penak lah sosok ora Pak urip kok mestek-mestekno aku ku nek sregep nyambut gawe mesti sugih gak ngono Pak jajan kula takoki anu Pak yo aku kon ceramah tok gak iso kudu saut-sautan ben paham ku nek aku ceramah dhewe sampean meneng ae sampean turu gak ngerti aku isin aku kok Bu buruh kali majikan kali juragan itu sregep pundi sregep buruhe lah kok sugih juragane jare nek sregep nyambut gawe mesti sugih ngono jare nek sregep nyambut gawe mesti sugih lah sing sregep buruhe kok sing sugih juragane ra wis tabrakan ilmune Pak nggih kadang dibantah meneh lha anu iki buruhe niku bodho oh berarti sugih iki perkarane pinter ngoten nek sugih mergo pinter kok guru kabeh sugih nyatane nggih mboten kok ra mboten nggih Pak nggih lho dibantah neh lha ndeke nakal iki mboten apa mboten purun ngibadah iki oh berarti sugih iki perkarane taat ngibadah nek ngono kok ra kiai santri ustaz sugih kabeh nyatane nggih mboten ya Pak. Pripun dijawab mboten niki? Jawabe sepele, Pak. Sugih melarat iku pawaan. Ngono ta? Ngertos pawaan? Tak nggih contoh aja tersinggung nggih. Wong ki nek pawaan lemu, Pak. Ora patek mangan ya lemu ae kok, pawaan lemu. Piye-piye? Ngertos-ngertos nggih? Wong pawaan kuru ngemil ya utuh kuru wong pancen pawaan paham ora iki setelane ayo perintahe Allah dilakoni sing ikhlas jatahe ditampa sing ikhlas insyaallah atine ayem Allahumma ngono Pak kula sering to ndamel istilah menungso urip ning alam donya dititah padha diperintah padha tapi nek rejeki dijatah beda kula jenengan dianjurke usaha kalih hasile sepiro ditom atine sing leg atine sing li aja iri karo tom aja meri karo kon kabeh mung sak derma nom pandume sing maha ku mulane aja neka wong dukun iki rungok paham ora iki
Manungsa urip nang alam donya. Alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Kelawan donga. Hasil ora maksud kang disejo. Gumantung kersane kang moho kuwasa. Manungsa urip dititah padha. Titah padha. Urusan rejeki dijatah beda. Jatah beda. Mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri mring sepadha-padha. Nika wah bae merem-merem. Wes. Akeh wong stres mergo uripe gak beres. Tansah ngersula atine kangsa rina wengi mburu donya lali agama. Naudzubillah min. Ya cah diri ya gelein adan. Marhaban ya. Wes ya. Marhaban. Ya nurul aini. Jelas mboten Bu. Kok jenengan mantuk-mantuk merem-merem kepenakan lagune tok Bu. Saire niku pitutur. Aja padha ngangsa ndak gelis tuwa nggih Pak nggih. Wong yen nrimo umure dawa, Allahumma kan ngoten wau. Wong sing sabar rezekine jembar, Allahumma. Wong yen ngalah uripe bakal barokah, Allahumma. Ulah batukne angel Pak nganti ra mangan kok. Mangane bar gathukno. Sapa sing jujur uripe makmur, Allahumma. Wong sulaya uripe sara, naudzubillah min. Wong sing sombong ngamale kobong, naudzubillah min. Sapa telaten tembe mburi bakal panen kaya wong sragen. Wong dukun mecocok. Kaya wong dukun
Paham nggih Bapak Ibu nggih? Nggo niki tak dongakno rezekine berkah Allahumma.